Ojo kaget lah, bos kok. Yo ojo kaget kowe. Lagi royan bos. Rodo godel sampe nek slender. Mantap iki rodo motor ya sepeda iki. Nek tak dokok motor, ora rodo slender, rodo slender. Motor ono sing elek barang ini bos. Oh, itu jualan motor elek. Ini regane larang. 41 juta ke Malaysia lho. Import lho. Numpak pesawat sing ibu lho. Pesawatnya apa biasa ngene iso. Iki aku mikir tak ada ujungane to. Bosot. Wis aku gak ngomong tak duwe kamar 1, 2, 3, 4. Pakai loro, Bos. Ya kamar papat kuwi sing nomor 1 kene. Sing nomor sing nomor 2. Bojoku sing nom. Sing nomor 3. Bojoku sing nom. Kamar nomor 4. Bojoku papat nomor kabeh. Sing liyane tak dokok kamar mandi. Ono sing tak dokok ning WC. Bojoku iki pas sekolah. Bojoku tak dokok sekolah banget. Njur jedhe. Tak kapok kadang. Ndi tak Bos. Sing ngono kowe. Sing ngono. Buat, ya ini kamar iki. Tuh, cek kuncinya. Buka. Kau jero orang bodoh paling. Bos, aku lapor tuh bos. Woi, ini sih. Ada nih, bos. Liga kene. Sabari, liga kene. Oke, kita boleh bosnya kita mau sih nonton jujur mejo. Liga kene. Kita toto ora. Kita ini kerjaan, aku lakuin bos. Ngedusi bojoku kabeh, gelem kowe. Meteng bos. Ojo rayon. Takon ngelapi motor, nyapu. Ya nek ana mobil sing gebet, bane sebul karo abak ngono. Kakang ngambek nyebul ban cepor yang cangkem. Cepon. Nyebul kok ban. Wis golap, cangkem ben nyemang ngono. Lah motor sing tak lapi sing ndi, Bos? Yo pokoke sakane motor rong dinah iku lapi kabeh. Nek bar nglapi motor, nglapi mobil. Iku motor apa sate rong dinah? Lho, iku motor kaya sate. Apa nek tedas kowe? Lah aku timbang nganggur iki tak nglapi mobil aku, Bos. Iya, mobil nang jaba kono lho, Le. Iku lapi kabeh sakane mobil 7 ta pira iku lapi kabeh. Alapan lha ndi lapi, Bos? Iki lho lap, iki lap, golap mobil iku. Lho iki lap pokoke bojomu bentang-bentang. Iki lap, nek bekas seteke bojoku iki. Ngono, Bos. Ya wis golap. Lapane, Bos. Yo alhamdulillah cacah duwe pembantu anyar. Karepku sing tak luru mah ya wedok rondo-rondo sing ayu ben kena nambah bojo. Tapi ra apa-apa daripada laptopku ndek ini ilang. Berkas-berkas HP ku karo duit sesak ilang. Wis ra apa-apa. Elek-elek lah, anak garangan tak tompo iku, Mang. Montok apa kebuk godene ra ngene. Wah, iki motor niku balapan ning Trans 7 iki rosi iki. Alhamdulillah wis bar kabeh. Sayem iki cah. Kayak nglapi mobil nih. Mobil akeh bare buri ceh. Wah, kamarku full AC. Mlebu kamar kok numpak lift. Rodane ilang. Bane ilang wis cepet sapa iki? Rodane ilang kabeh. Wah, iki piye ilang kabeh ra iso mlaku iki. Maling iki mang iki.
Mobil bannya hilang, ono hilang. Loh, iki ban hilang. Bos, hilang bos rodam. Bos, ban hilang bos. Waduh, iki mati iki, ban hilang kabeh. Ban hilang. Bos. Wah, bos iki mana yang dicah? Ono apa nek geger iki ono apa lagi tilpunan nabi pacarku sing anyar iki lho bojoku iki ben genep 10 karepku malah kowe geger ono apa Ban ilang bos lho ban mobil tek iso ilang piye wong iku trae tak buka tak cetno ben dadi apik sesuk ning gocekno rondo-rondo ben jos oh alah tak nyen ilang ora ayo Se, aku rutine kowe iki kesel liga sik. pengertian kowe, Bos. Ya wis saiki iki wis sore, aku tak adus, tak salin, tak turu. Engko malah bojoku iku ora tak keloni kabeh, malah bingung aku engko. Tak kelonane siji, Bos. Jo tak joto sih kowe. Pembantu bejajo. Sesuk ikan wis sore, esuk iku saanane motor nang jero omah iku ana 2 jinah pira. Panasi kabeh ya. Panasi kabeh, Bos. Ya pokoke panasi kabeh. Ya wis ning ngono aku tak buang sik. Oke, Bos. Tak adus. Ya. Iko wis bojoku ngejak adus bareng nang kolam renang iko. Ya. Motor akeh ngono. Omah kok dealer motor tok. Aku ora tau manasi motor wis selawase urip. Duwe iku omah yang pitontel iki nggo ngarit. Motor piye nyetatere aku gak mudeng. Wah repot iki. Sangger dipanasi ae ngono ah. Wis tinggal istirahat sik. Cuk tenan iki motor apa jaran abot ora umum. Motor swidak 12 ngetokno kabeh. Nggarap wong iki terae kok. Malah mendung. Wah, ini nek udan motornya panas iki. Kon manasi kok. Wah. Kacau iki nek udan iki. Suara sing ngene. Mendung sampai udan motornya ra garing iki kok. Motor 7 dina kon manasi kabeh. Semaput iki dadi anak buah iki. Genep seminggu bangkeanku puklek iki untuk motor dealer tokno kabeh. Wah ya mendung ini. Masih itu panas sih motornya ra garing. Pengen tani garing tinggal turu sik iki. Adus cah sesuk seger. Wah, adus cah semuanya komboh iki mang lali asene ra diuripno. Adus seger. Loh.
Motor iki modul ndi kabeh malah ora ono. Arek jagang-jagang tok emang motor dokokno ndi ya. Break! Break! Kena di break! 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 Bagaimana di break jabrik? Saiki mengo dia. Loh, kowe ngopo ning kono break malah turu break? Tangi-tangi Rene. Ono apa le, Bos? Panas motor iki malah mendung, motor urung panas. Iya le, Bos. Urung garing, Bos. Urung panas. Mangsotem piye mangsotem? Hari kon manasi motor. Manasi dak ora ditokno terus manasi ngono ah. Dadi starter, digas Aku iku rek nyetater Bos ngomahi motor duwe aku sepeda lho ngarit. Oh, iki lho bener wong desa kon manasi motor mbok tokno kabeh. Lha iki terus piye iki? Yo didorok kono nang ngepes jegang siji-siji. Iki lebone aku. Iya nglebokno kabehne. Duh, toto. Yo pembantu ngene khusus. Lebokno kabeh. Yo pembantu ngene lara ati. Grek lho. Grek. Lebokno neh. Ya lebone kabeh, Bos. Yo lebokno. Alam buah motor kan lebokno kan ngetokno. Wah aku ayam. Dang.